We are from Jogja, the heart of Java. Our rap is mantra, flows down like lava. We are from Jogja, the heart of Java. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu guru saka kanca-kanca sedaya ingkang kula hormati. Sepisan ayo kita ngaturake puji syukur dumateng Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun maringi kesehatan lan keselamatan. Saengga kita saged makempal wonten ing sekolah punika kanthi wilujeng kanca-kanca sekolah. Punika papan penting kang ngadegake kita luwih pinter lan luwih berkarakter ing sekolah. Kita ora mungkin sinau pelajaran nanging uga sinau disiplin, tanggung jawab lan cara ngajeni wong liya. Mula ayo padha ngguri-ngguri tata tertib sekolah, ngajeni guru lan tetep semangat nganggo prestasi. Kanthi sinau, kanthi sungguh-sungguh lan melu kegiatan positif. Kita saged mbangun cita-cita lan ngedegake bangga wong tuwa lan sekolah. Pungkasan kula nyuwun pangapunten menawi wonten lepet ing penyampaian kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.